selamat datang kembali di channel YouTube kami, bos. Geng-geng semuanya, kawan-kawan semuanya. Sebelum menonton video kali ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan lonceng agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Oke. Haro iki delok apa Cuk? Jit kayak jit official. Oh ye, masuk. Aduh mas, kok ketega banget toh ninggal aku. Apa aku ini kurang ayu? Wis nek ngene iki aku mending daripada galau tak golek bojo meneh wae lah. Gek wis adem-adem kaya ngene. Ra ono ning ngeloni. Bajiro tanake sapa kayune? Tak cetok, bapakne piye ning ngono iki? Yuh. Apa jenenge? Dua pure ya. Pas iki rendeng-rendeng ning ngeloni. Ya. Ini si bahari. Mbak Ih, sopo sih? Sok kenal banget. Ya aku udah terima tetepan. Asal Mbak. Berapa nih? arep ngopo lagi gini? Di keperluan opo kowe ini? Oke, kula mriki badhe nyuwun tulung, Mbah. Kula wau ajeng nyedaki rondo. Ning malah cuek, Mbah. Lah kanca cukup, Mbah. Wah, Lili. Dapure masalah wedokan lho, santai ngene bae. Ondok ujute kaya ngopo kene lho. Tak bloke kaya ngopo. Iki, Mbah, fotone, Mbah. Ngapae? Kowe lah dalah. Mak beni kok ngene iki, Simbah yo gelem nek lele lah masuk nanak ini iki. Walah, jenenge kristal lho le. Walah, mulo bening kok ngene. Cek le. Saiki wis le. Saiki melu aku neng Tegal kono adusi banyu iki ben wong wedok nempel karo kowe. Mah patok le. Wis tuwa le, sorry le. Nggih, Mbah. Kula sakoh. Ayo, OTW. Lah mangkat teman. Lemu mbok ora, Cak? Kok mene nyolong e. Ning nek yo nyolong iki. Lah aku ora dipelem iki, Cak. Nyolong lho cerak-cerak kowe ana kok. Oh iya, Dik. Cak. Bangsat, di. Cak ayo lho rambut cak banget lho. Ojo penyono. Gelem rokok ki gelem ya. Nek kuwi kan nyucup ya kok gelem kuwi. Wah, nek semlip dite kono ya. Ngalake sine manggal gek wingi kae. Pokoke tak tikung. Nek ora tak goleki kon wae. Masuk. Ini gede gerang. Poel jeng eces. Enggak tahu mana. Ayo ning kono. Rambutnya abang. Kowe kudu tak sanding, kudu kon ben. Kudu iso dadi yangku kae. Halo Tante. Sini sama Pak D. Ih, apaan sih? Pak D aja gatel.
Nggoda-nggodain duwe setang bunder apa piye? Nek ra duwe setang bunder rasa nggodani aku. Halah, ronde bakal bubure kemayu. Ane bapak ora seneng ngono wis dadi yangko saiki. Kadang bapak seneng ya. Nah, ya tetep seneng dukun kok. Carane ngene iki aku ora trima. Atasan anak Pak Tu kalau disepeleke. Tetep ngundang Mbah Marjingan iki. Didukune Mbah Marjingan sik ra simbol iki. Iki tetep dukun arane ning gone Mbah Marjingan sik. Keperluanmu nopo le rene le? Eneng opo sing tok karepe kok sajake atimu iki gelisah rada cet ngono iki sajake eneng opo? Apa sing tok kekarepe? Kok teko kene. Niki ngeten Mbah Marjingan. Kula niku lho. Mriki niku aja perlu jenengan. Kula niku mau niku di cait cewek Mbah. Jarene mboten bagus. Pun kalah bondo, kalah rupa. Semoga menang dupa, Mbak. Aku galau iki, Mbak. Semoga wae, Mbak. Aku rene iki kaya aku njaluk tolong karo kowe, Mbah Marjingan. Wis. Ora ndelok le. Ndi fotone kaya ngopo? Tak sawangi rupane. Kene fotone ndi? Niki Mbah Marjingan, fotonipun. Biyo. Nek kaya ngene ya bener abot le. Nek gur kowe ngendelke rupa, iki ora cetha keneh. Lah iki ora kowe aku ya gelem. Di bawah cloud saat Iki le tak gawani piranti werna loro. Sing iki engko kuwi jerone isine kantil. Kowe nek arep pethuk wonge, kuwi remeten sik ning tanganmu. Sing siji. Sing loro piranti iki watu kok Gunung Merapi le. Lah iki engko tak usape kelekku iki kudu tok ambet, nek wis tok blongke dompet. Yo. Ambet sih. Nek bar tok ambet, plong dompet. Yo. Sok. Nomor no uno Mbak Marjingan. Masuk. Mbak Marjingan, kula pamit riyen. Assalamualaikum. Pokoknya le. Siap le. Pun, Pak. Saiki niat tenan. Atimu fokusno karo wedokanmu. Mbah. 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 Gila, Mbah. Jatuh. a few moments later. Yunglah Mas, kok kan ganteng banget sih? Gak usah ngono kuwi. Halah, mbok ngapurane ngono lho Mas. Ndek ngiwi aku kilaf. Ya saiki piye? Jancuk kalah dukun. Ribet apa? Halah, biyen me piye? Pokoke iki arep tak gawe edan. Bul-bule Mbah Marjingan mandi tenan anak iki. Wis tak bali sik ya? Arep nang ndi to Mas, mbok wis ning kene Bali sik. sik aku. Ih, rasa ning kene sik wae to. Pokoke ra kangen to aku. Lah kowe cowok apaan? Aja Mas.
Karepmu piye? Nyedai rondo. Ayo babet ngene. Depan engkau memang tampan, tapi lo kalah sama dukun gua. Cangkeman. Kapok ngejimate Mbah Marjingan, masang soro kok ngene. Cina ditolak jangan main dukun, karena Cina yang sejati datangnya dari hati, bukan dari seorang dukun. Sok.